Wah. Idolaku, terus idolaku. Sopo? Mbak Apri atau Mbak Mimin idolaku. Apa iya? Oh, fotone tak pajang ning kamarku fotone. Kamar kok kamar mandi. Ning kamar. Pak Dalang, Pak. Selamat pagi, Mbak Apri, Mbak Mas Mimin. Bagong, Mas Gareng, Mas Petro. Pripun niki tesih semangat to niki? Oh, tasih renyang ngoten. Ampun ngantos nglokro nggih semangate. Keluarga Bu Haja Sutini le nenggani nggih semangat mosok sing teng dhuwur panggung mboten semangat. Kok mlintring. Biasane rencang-rencang ya semangat lho. Matur Kecepatane tambah 200 km per jam. Dasare kita sih nem sedaya nika niki sing nabuh niku mayoritas kakak tingkat utawi mas-mase kula. Oh, malah. Nggih mayoritas saking lulusan isi Surakarta. Isi Surakarta. Institut Seni Indonesia Surakarta. Surya Dalang. Nggih pokoke kula nggih matur suwun kagem mas-mase kula saking Solo niki. Niki nggih enten sing penciptane lagu Lintang Asmara. Oh nggih, pencipta lagu Lintang Asmara niku sing bedhuk Mas Galih kula lanang. Oh. Bisa kira rada bagus kok sekarang kaya letek ngono ya, Bri apa? Apa nakal ya ning Solo bocah? Niku ya saking Klaten. Klaten. Niku lanang. Tetake ku le nyanyi ya, aku dhewe to. Tetake le nyanyi. Ya. Le nyanyi dhewe. Sunatane ku. Sayane nek nyeluk aku ning dhuwur panggung wis dandan gelungan ya celuk, "Mas." Ndulmu aku yo ngono. Nggih, Mbak Apri, Mbak Mimin ngaturi napa niki? Enjing-enjing ngeten niki. Wonten pamundutan apa mboten, Dek? Wah, enten pamundutan niki. Wah. Gending beksan tayub Bondobaya. Niku nggih ratune tayub. Sinden paling mungil. Nggih niki nggih matur suwun Pak Dene kula, Pak De Gembong tasih nenggani. Penggemar wayang sedanten tasih nglempak bunga matur sedanipun. Kathah niki penggemare. Pokoke matur suwun. Prihatine wong Jawa niku rak melek. Melek. Melek ning karo mrihatinke keluarga. Ora melek ngeslot ya. Melek iki melek prihatin. Bueni dereng oh nggih. Digantos mawon iki gending tayupe. Nggih. Kalih Bu Eni nggih. Nggih Bu Eni mang jumeneng Bu Eni. Arep ngaturi Bu Eni jane ya mengko ya. Mangga Bu. Bu Eni monggo jumeneng sholatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Bu Eni jumeneng kula sekoti ngagem sholawatan ning ngampil lagune ijo-ijo nggih Bu niki nggih Bu. Niku ijo-ijo niku pripun aslinipun Bu? Ijo-ijo. Asline to. Nggih. Ijo-ijo siji apa loro. Teng tong. Pilih siji sing mati. Yen loro ora kanggo duwe loro bakale Duwe loro bakale cotho. Siji sing gemati. Siji sing gemati. Nggih, pancen napa-napa niku nek kelebihan niku mboten apik. Pikirane cabang-cabang nggih rekoso awake dhewe kok malah golek memolo kok. Hidup iki mudah ning aja gampangke. Pokoke duwe prinsip siji kanggo selawase. Nggih, berarti niki saged dinggih dol tinuku nggih Bu Eni nggih. Dol tinuku. Tegese? Wah, ngeten iki. Ana gendeng dinggo gawe apa? Tuku gendeng dinggo gawe omah. Omah gedhe, omahe sapa? Omah gedhe, omahe Mbah Tini. Mbah Tini. Mbah Haja Sutini. Veni Dalem ana garasi Bu Eni dinggo wadah apa
mobil. Mobil gede Bu Eni. Mobile sapa? Mobil gede, mobil Mbak Sutini. Mobil gede, mobil Mbak Sutini. Mbak Aprin iki nggih saged dol tinuku nggih kalih kula ngene nggih. Ya sekali. Lah nggih bagian profesional nggih, Mbak. Mbak Apri, Non. ana kerdus dinggo wadah apa? Ana kertas, tinggo ada tipi. Tipi gedhi Mbak Apri, tipine sapa? Tipi gede, tipine Mbah Kajah Sutini. Wah, jenengan niku napa-napa rek saged to? Ada. Kakak Mimin. Yen nyoto dagelan. Lah, nggih. Kan kita kan grade-nya beda ya, kelasnya dadi rada. Nggih. Oh, alah. Mbak Mimin. Mbak Mimin. Ana kurungan dinggo wadah-wadah apa? Kurungan dinggo wadah manuk. Manuk gedhe, manuke sapa? Manuk gedhi duweke Manuk. Wah, yo Manukmu dhewe ngono. ora kok ngono kae gercik. Sepindah melih nang ngoten. Ya bloko lho. Nggih. Ana gelas dinggo wadah apa? Ana gelas dinggo wadah susu. Susu gedhe, susune sapa? Susu gedhi didol wong lima. Nek Susu siji gedhe tinggal wong 5. Kok iso? Wong 5 lho, susu gede. Lah nek wong siji tok ora ngatasi kok pri aku. Lah mau garasi, mobil, napa TV sampun kene Mbah Tini. Lah niki kok mboten. Lah nek susu ndek sapa? Nek aku ra duwe iki yo kan ibu arep ngomong. Mosok kowe kan ibu lho. Acek kampil. Ajeng ambil wah. Penasaran aku. Nek kalih ngene-ngenengan kalih ngene Mbak Mimin apik ngene Mbak Mimin lho Bu. Ngene Mbak Mimin iso dikum rinso pong jenengan iso. Nggih. Nek kene iso dipeme barang jenengan kok iso. Gun aku iso deweng-eweng barang lho. Deweng-eweng kirik barang. Nggih. Sugeng enjing Bu Eni. Sugeng enjing. Enjing Mas Bagong. Wah. Nderek belajar nggih, Bu. Lho, kula nggih belajar. Mbak Apri, Mbak Mimin, Bu Eni nika guru kula. Lho niki nggih guru kula jenengan ki Lah, pripun? nggih. Mak niku garwanipun Bu Eni Pak Nuryanto nika mbikak sanggar les dalang pedalangan wonten ing Blora. Lah Nggih. nika gurune kula Pak Nuryanto nika. Oh, Nek Pak Nuryanto aku seneng nek Bu Eni wonge jumawa dadi aku ora patek seneng rodok sombong ngono. Dadi yen ini ya ora apa-apa jadi sedulur ya lek apik tetep tak rangkul. Mas Akmal niku nggih nderek teng sanggar niku awit cilik. Cilik. Nggih. Sepinten Bu? Cilike sepinten Bu? Cilik ini sakmene lho. Berarti mesti ditatur jaman-jaman ditatur. Nggih, leres niku. Wala saben teng pundi ngoten niku mesti nderek kula napa nonton wayang. Oh, ngaten. Mlebet sanggar kula ngertos kula nek nata koper lajeng Pentas. pentas ngoten niku mesti nderek. Oh. Nderek Bu ngoten niku. Oh, sakniki Dadi dadi tarne- dalang Dene kondang. nyantrik ngono lho, Jan, nyantrik. Mboten nyantet. Lah, nyantet. Nggih Lagian. sanggar. Oh, ini kan ya karena nyatane jenengan toto-toto beliau ya Mboten persiapan. Mboten. niku tujuane mboten ngoten. Lah, tujuane napa? Nonton sinden. Oh, Mula saiki ya pacare sinden. Nggih, cuwilik ngoten iki sendekku ngoten niku nggih sing ditonton mboten wayang lho. Napa? Sinden. oh. Dipotoni siji-siji. Oh. Upama dhisik sindene kowe ngono ya ditonton ra ya, Lek. Ya Mas didoni ya iki. Ning sinden idolane kula napa tesih kemutan Bu jenengan Bu? Sinden idolane kula. Ya tetep kelingan to. Sinten? Mbak Mayang. Lah nggih leres nek niku leres niku. Wah, kula niku jaman cuwilik niku pun walah suweneng tenanan kalih Mbak Mayang niku kula. Arep seneng mayang wis ketua.
tuan tua mayang dadi. Jebule malah kalah dhisik karo Mase. Biasane dados bapakku. Wah, Mas Pandu gandang. Pamundutanipun tayupan Bu Eni. Niki Mardika Bu Eni badhe nembang napa niki Bu Eni? Mardika, monggo. Sak lintune Bondobaya niki napa? Mang lintoni menapa, Bu? Napa nggih? Kersa niki manut monggo niki. Bangun desa niki, Bu. Bangun desa. Nggih. Pak Lurah kersakaken bangun desa. Bangun desa. Pak Lurah. Ingkang wonten pundi Pak Lurah? Pak Lurah tasih lenggah. Pun kondur. Pak Lurah pun kondur niki. Sampun kondur. Oh, sampun jengkar nggih. Nggih mugi-mugi benjing nanggep ya, Mbak. Nggih. Napa niki Bu Eni bangun desa nggih? Bangun desa. Minggahipun apa niki? Polos. Apa? Bangun desa polos. Kijing miring nih. Kijing miring. Oh nggih Pak De Gembong nggih kijing miring. Gawe ning kuburan Jembleng. Pak De Gembong monggo. Pak De mboten diaturi minggah to. Nggih monggo. Oh, Mardika ning kemawon Monggo monggo. Pak De. Pun napa kemitir rasane kudu joget mesti. Pun kemitir lho. Niki umpami dipun bawani niku ngambil bawane napa Bu niki? Umpami ya nggih umpami. Bawanipun judulipun Napa pocong mawon Bu, pocong Bu? Wah, bocong. Anu we. Napa? Mijil we. Nggih, mijil mawon nggih. Wah, mungkin kersane. keluarga saking Mbak Jasuti ingkang badhe beksa kasumanggaaken. Nggih, nggih. Mas Arnold mbok menawi badhe beksa melih. Burung lukar busana lho, mboten sumuk ta Mas. Nona. Lara. Urung kok lara. Larane kan ati. Lara sing angel tambane iki jan lara ati. Ati. Dokter ra ono. Kataman wirang Mijil aku gandrung. Mijil aku gandrung. Aduh. Bagus. Paning ora ana lanangan nang kene ya. Niki apa? Niki loro ki apa mbok kira apa? Piye lanangan lho. Nyawa jimat ingsun. Tole alip. Ora ket sore mau gongmu kedisian terus lho kesusupan lho Lili. Alip kok Ali. Alip. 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 Niki barengane Mas Akmal. Nggih niku rencane kula ket. Wah, lara lopo nggih kalih kriwul kalih Alip niku. Niku malah anak mbarep niku. Masuk pertama sanggar. Masuk pertama sanggar niku Alip. Mas Alip. Nggih. Gendhingipun tayub nggih Bu niki. Napa niku mau? Bali desa. Bangun desa kok Bali desa. Bali desa. Bangun desa kijing miring. Monggo Pak Ki. Bangun Bali desa. Monggo buka saking Bonang. Monggo. Monggo keluarga saking Mbah Sutini. Atas Mbah. Yo. Monggo Pak De.
Aja males munda apes yo kiyato yen pengen urip kang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur ayo nyambut gawe kang ana asil aja males Kijing mireng lek sair supaya urip mulya kijing mireng mas kijing mireng mirengetan lencer kuning dadi rebutan ayo mas Kijing mireng ulon saiki nyanding sesuk rawon ayo dik jangan mas penake ya mas mireng kidul kali nyanding ramani yo mas kijing mireng ayo dik kijing mireng wak banteng dipangan luwak wis kadung seneng kok trimo nyilak ayo dik awang mas rak mega mendung yen terangile ombo sisi tega nyawang mas rak mega nundung kijing mireng ayo dik kijing mireng ewak tetep dipangan awak kadung seneng awak penak ayo dik jangan mas mireng mas sungat terus kodanan sore hatiku ngenes mikir selirane ayo mas kijing mireng ayo dik kijing mireng waling sapa ning kebon aja dilirik sing duwe nonton oh Mbah nuwun Pak De matur sembah nuwun Pak De Gembong pun Pak De gede aku malam nggih Pak gede kula yang kuyung support ponakane lanang nggih semangate ya luar biasa to Le kantar-kantar. Nggih, Jalan Pak. hebat saka sambung ya, Des. Selanjutnya ini
kula pasrahke jenengan pun ajeng milih sinden sinten mawon mardika niki Mbak Apri. Sinden. Sinden. Sapa sing arep mbok tuju? Napa dua-dua. Nah. Tengah iki. Anu sik sapa Dek Mayang karo Dek Nimas. Nimas. Oh, nggih. Nimas mesti kane ngati ayo. Nggih. Sinden kok mening-mening kabeh sinden saiki ya. Selamat pagi. Pagi. Selamat pagi, nggih, selamat pagi. Sudah ngelilir? Sudah kok melilir kita peringatin topo. Aku nek wayangan ora tau turu. Aku dhewe ya arep dadi wong kene ra sido. Oh. Karo sapa? Karo sapa? Mas aku mau lho. Mas. Mas Akmal ki dhe Mas. Oh. Sing ngegong. Boten. Gendeng beda Nika. keyakinan. Mas Damar, nggih. Sebut merek lho malah. Beda keyakinan. Aku yakin kono gak yakin. Nek kasih ramu saiki tok dalang. Nggih, alhamdulillah. Sabetane ya luar biasa. Mbak Mayang, Nggih. nembang sing rodok gayeng, Mbak. Napa? Kanggo gugah semangate kanca-kanca nembang sing rodok bumiak, rodok gambyak. Napa? Anu, Pak Kasindoyi mau ndi? Oh. Abang Jenggot. Orjen ngangge orjen ngangge orjen. Musik ben mergawe kok ya. Orjene Jatuh digawa. jodoh. Oh. Pak Dayik teng pundi? Ayo Pak nyambut gawe Pak. Ayo Pak. Spoti. Wayah nyambut gawe kok pejah. Kok pejah ya. Tiarap ngono kok. Nggih. Lagune sing lagi ngetren kan lho, Lek. Apa? Napa? Ayang-ayang. Lah niku jos niku. Anyang-anyang. Ayang-ayang. Piye to, Ji? Mbah nuwun dipun berkait dening Mas Doyi. Mantan pengendange Pak Sigit. Oh. Piye ta wong janu turu kok jare saleh wayangane bengi-bengi. Sakniki madeg dados bos campur sali lan pengibut cakraning rat. Lah dalah. Monggo ingkang badhe nanggap campur sari cakra kembang saged menghubungi kula. Lah. Kula tak dados makelar. Ayang-ayang nggih Mbak Mayang nggih. Nggih. Sing pripun niku ayang-ayang? Ayang-ayang. Oh, beden. Tiba-tiba. Oh. Tak rewangi. Oh, nggih. Mun siap napa dereng niki? Are you ready? Pak Kasindoyi ready. Oh nggih Pak Joko joget. Ampun niku bapake kula niku ampun. Lek, calon suamimu mau joget. Bapaknya jalan toh. Nuwun Mbak Nimas. Ayang-ayang. Wah, nggih. Dek Nimas karo Dek Mayang. Nggih, ini konco Pak Totok Pojok Watu. Wah, nggih. Mas Karno Purwosari Jonegoro WMC ugi nyimak. Sembah nuwun. Nggih. Pak Winarno. Oh, Pak Win. Nggih ugi nyimak matur sembah nuwun. Iya, nggih. Pak Warsono saking Tawang Mangu nggih. Derek Mirsani. Ungon. Wah, nggih. Kata ingkang tresno nggih, mirsani ngantos injih. Alhamdulillah nggih. Mas Arnold masih ada waktu, mungkin mau naik panggung Mas Arnold, mau nyanyi lagi. Satu lagu. Monggo langsung naik panggung. Oh, sudah. Oh, sampun nggih, digantos niki mawon. Gilirane Mbak Lintang kan Mbak Rindi. Rindi. Wah. Nggih. Nek jaman kelakone ya, Le. Sinden ki saiki enom-enom. Nom nggih. Tur kabisane ya luar biasa. Demes. Dalange enom, sindene ya enom. Bintang tamu ya enom. Bintang tamune. Ya mangga oke. Ayo nak. Nggih. Cekat cepet kancane gelis nak. Napa niki? Sing jumbuh karo suasana ngatur ki apa? Apa Sing ayo. klop-klop karo kanca-kanca. Sinden so putih. Kitir Sumilir. Oh kiter sumile. Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Wah. Esok-esok aja ngantek cedal lho ya. Mboten. Nah. Karo Pokoke kitel. rincang-rincang gitu saya semangat niki. Nggih, matur sembah nuwun pokoke. Sembah nuwun.
Langsung mawon nggih, Mbak. Nggih, langsung nggih. Ndak celake suken. Slambaten seronto. Terus Kale bajutan. Mbak Mimi nek keterak srengenge kok malah lanang. Badar nggih. Nggih, monggo Mas, temon. Kita semilir dados, Cok. Nuwun, Mbak Nuwun, nggih. Terima Mbak kasih. Apri, Mbak Mimi. Iya sayangku. Nggih. Niki wah matur suwun sanget kagem jenengan pokoke kula Mbak. Pangapunten nek wonten kirangipun rencang-rencang nggih Mbak. Mergi tasih belajar, derek belajar keteng Sampun jenengan. luar biasa. Nggih. Panjenengan kula dongaaken mugi-mugi sukses. Dadi Amin. dalang sing ketrima. Dadi dalang sing Amin. ketrima ngrembaka. Amin, amin, Lan amin, matur nggih. sembah nuwun kagem keluarga besar Ibu Hajah Sutini Nggih. sekalian Bu Guru, Bu Kasiati. Bu Kasiati. Kasiati, Mas Arnold. Mas Arnold, Nggih, sedaya pokoknya keluarga. sedaya matur suwun. Matur suwun kalih sedaya keluarganipun Mbah Karsimun. Wah. Mbah Kasimun. Nggih, matur suwun Kathah sanget. lepatipun atur nyuwun pangapunten. Nggih, nggih, Mugi nggih. pinaringan sehat, panjang yuswa tutup mamang putra wayahipun. Nggih. Mbah Ahmad gawe gapura. Menawi lepat nyuwun pangapura. Satu pesan dari kami, Tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekat. Tepuk tangan nggih. Mbak Apri sampun kula transfer nggih wau nggih. Wah, nggih Mbah Nun pokoke Mbah Nun nderekaken anggenipun mantuk wonten ing Klaten mugi-mugi selamat boten enten alangan napa-napa. Amin. Kang Gareng Gong Pietro. Mbajut kelakon iki katingale iki katone negara Ngamarta iki mosak-masik kahanane iki.